Malah ini bareng Nabi Yusak bin Nun masyhur kan. Dia ini tersiksa perkara api sholat asar perangnya rumbar masyhur Yusak bin Nun. Iya, sering ini mesurup, dia ini perangnya rumbar padahal kurung sholat asar. Kira saya protes, tapi asar yang khusus isi adil umat kecangkeman ini jadi serau-serangun. Akhirnya santai nih. Ya Samsu, anti makmurah wa ana makmur. Masyhur. Anti makmurah wa ana makmur. Itu macam-macam surup saya itu. Yang bener. Ya akhirnya sering ini, yo tante. Jadi aku ditanya, yang hadiri wali itu orang gampang. Takok alam, mesti alam itu ngerespon. Enggak bisa, enggak. Ya malah, kenapa? Enggak kena disuap ya. Mau, nah, perapatan di Jogo, per lima mobil gentian. Gampang, yang kena. Tapi aku orang khianat, bisa aku cah pinter. Lalu saya uang roh gunanya duit, pinter apa goblok? Lah, gak pinter apa goblok? Pinter. Ya wis anggap ae pinter. Daripada kendarani korupsi mendingan darani pinter. Wis saiki tak terangno. Nek bali lo ya berarti raja. Kenemenen to dadi. Dadi wong iku kadang iku milih randi akal iku penting. Jadi karena diputusno barang randi akal iku dianggap mewakili alam. Ya mau nak debat kan Abdul Muthalib merasa berhak sing methukno. Tapi wilayah-wilayah publik orang kores merasa berat. Akhirnya diputus nombe alam. Yus dikocok wae. Ya kan lucu kan? Songko argumentasi rasional dialihkan ke yang tidak rasional. Ya dong ya. Kulo nggih seneng mbek tamu, tapi tamune yo mikir. Nak sing mbok ganggu wong biasa ora apa-apa. Nak wong ngapal Al-Qur'an. Ayo, dosane piro? Nah, kecuali momen-momen kok mulut kan memprei terus ya lagi seneng rame-rame kan, seneng seneng. Ben wong dalil ojo separo. Khatam, apa? Mulanya yang bab tamu itu ada kata-kata inna dhalikum kana yudhin nabiya faistahi minkum. Jadi agak sahabat yang sini Nabi sering suan Nabi. Akhirnya Nabi terganggu ya, tapi misalnya rasuan bes ya keliru. Yang seneng kaya kok rasuan. Keseringan suan ya buju teh keliru. Orang yang mau keliru buju teh keliru. Ya sebenarnya pendak ngaji ya. Nah, walakin nahumma ila amrin nasifu baini wa bainakum nadribu alihah bil qodah. Saya ini undian ya, apa? Kemudian mau nganggo napa lidi terbuka. Qalu wa kaifa tasna qal aj'alu lil ka'bati qotahan. Iki nunjukno nak babe Nabi ku wong luar biasa. Padahal materi ini yang diperebutkan dari emas. Emas itu kan mahal, napa? Mahal-mahal sekali. Tapi Nabi jari Abdul Muthalib aj'alu lil ka'bah qotahan. Dadi untuk jatah loro Ka'bah. Dadi sing apa? Lidi mau sing tulisane Ka'bah itu loro. Wali qotahan. Walakum qotahan. Faman kharajallahu qadahahu ala sa'in kana lahu. Dadi dikocok, dadi iki kan mau ana wau gozala ini min dhahabin ana asyaf dikocoken. Engko anggere ceblok ning kono berarti wae. Lah ana tulisane Ka'bah, lha sing ceblok iku sing tulisane Ka'bah menyentuh gozala ini min dhahabin. Tapi yang unik dari Abdul Muthalib kan aj'alul ka'bati qadahin. Dadi orientasi beliau itu kepengin Ka'bah duwe aset. Lan wong nak saleh mesti kepengin masjid itu dia aset, pondok itu dia aset. Kok kaya Abdul Muthalib kepengin apa? Aj'alul lil Ka'bah qodah. Faman kharaja lahu qodahahu ala sa'in kana lahu. Wa man takhallafa qodahu fala sa'a. Qalu an softa. Oke. Itu kita terima. Wong kocokan ae, tepak-tepakan ae apa? Faja'ala qodahaini asfaraini lil Ka'bah. Wa qodahaini aswadaini li Abdul Muthalib. Wa qodahaini abyadaini Quraisy ini mung tiga tanda tok. Lah cara saiki ya ditulisi lah. Cara dhisik gak pokoke asfaron li Ka'bah, aswaden li Abdul Muthalib, abyaden summa atau al-qadah sahib al-qadah la diyadribu ban. Terus sing ngocok ya Abdul Muthalib wong liya ben fair apa? Dadi dhisik ya ana mok tukang ngocok apa undian. Ya wong kuno iku ya. Ya dadu ya sak unik-unikmu. Wong bot enak nerangno santri sing dhewe tau tombok. Jadi enak, nerangno fase-fase ku gampang. Ya kita harus santri ini dosa oleh bingung. Nopo Gus Nugo. Berhubung dia tahu fase, ya alhamdulillah. Tahu dulu tuh kafe, langsung paham, no? Yudrope indah hubal. Ya tapi ben sakral, itu disekseni nopo hubal. Wahubal sonamun fi jaufil Ka'bah wawa aglomu asnamihim. Jadi berhala lialiannya ini menjabani Ka'bah, tapi berhala ketua ini menjeruk Ka'bah. Jadi ketua kok ini jawabannya kan masuk angin, jadi hubal ini berhala yang menjeruk Ka'bah.
Iku berhala paling keren apa? Berhala paling apa? Wa hubal sonamun fi jawfil Ka'bah wa wa a'zamu asnami. Terus wa walladhi ya'ni Abu Sufyan bin Kharab yauma Uhudin khina qala uqlu hubal. Uqlu luhur sira hubal wa hubal. Ai azhir dina. Ya, dadi ana sing maca akli ngoro sira hubal wa hubal, tapi banyak kaya maca uqlu hubal. Tapi nek mriki ketoke partene akli hubal ai azhir ya hubal dinaka. Mbah bener iki. Tapi sing terkenal uqlu napa? Dan aku ora ora kabeh ora tau mikir. Tapi nek kita pikir milih akli hubal ai adhir ya hubal dinaka. Tapi kena kula piyambak seneng partai napa? Uqlu hubal. Wa qama Abdul Muthalib ya tuhu azza wa jalla. Dadi lucu kan? Dadi iku ketok nek agama iku nek gak ditunggoni iku ya repot, separo bener, separo salah. Separae ya iku mempercayakan hubal untuk menentukan itu. Bener ya ya tuhu azza wa jalla. Abdul Muthalib dungo ya Allah paling menang. Dadi ya. Tapi ki dadu apik ora dadu. Terus fadoro basaibul qodah al-qodah fa kharajal asfarani alal ghazalaini lil Ka'bah. Dadi sing emas sangka materi emas sing berbentuk kijang iku dikocok iku metu cebloke nang kono lil Ka'bah. Wa kharajal aswadani alal asyaf wal adra' li Abdul Muthalib. Kan terus iki ana loro. Sing sitok metu kan Abdul Muthalib untuk napa? Qodahan kan? Sing sitok nyentuh pedang, sing sitok menyentuh adra'. Terus watakhol lafa kodaha kureisin. Niku macam buatan usaha tanwinan fathatin mesin apa? Kodaha kureisin apa? Watakhol lafa apa? Kodaha kureisin. Akhirnya wong kuras rantuk belas. Nah ini cerita ya. Terus menuso itu misalnya yang perapatan itu diatur wong kangelan. Akhirnya wong gak lampu merah, lampu hijau malah nurut. Jadi wong lebih gampang nurut sampai sekarang diakal. Itu sekunanya kuno. Ini perapatan itu diatur uang itu ora nurut. Mergo wong elah iku misale wis gak fair dibayari ya kena. Atau liwat sik ngono gampang. Tapi nak mesin itu kan objektif. 5 menit ya 5 menit terus. Wong lepas lampu merah apa sing jaga. Mesinnya kan aturan tiap 5 mobil tutup. Sing keenam sing apa di. Di jalan ora kira-kira. Terus. Enggak sing kepitu mesinnya dilarang kan. Oh. Jalan menak. Iku khianat tapi pinter. Kowe aja darani ngono iku khianat. Tapi kan tiap 5 mesti berhenti, iku mesti khianat. Ya kok sik iso wae lahu waladun saghirun. Sing entuke dhuwit iku nak ngono iku. Kan ora roh kowe. Ya sembarno wae. Sing jelas nak didesain dikelola sing ra di akal malah fair. Mulane manusa terus mutusno gawe lampu merah, lampu hijau. Jadi kadang argumentasi ku sepihak. Mulane aduk dikocok. Lucu kan. Jadi tidak rasional ra gelem malah kocokan. Mulane tapi yang jelas iki cerita. Jadi kunane kuno agama iku proses. Riyen sedhiringan ter Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Ka'bah yo ono berhala, yo ono sesajen. Donya iku proses, yo ono berhala, yo ono sesajen. Wis ngono pangeran kersane. Tapi Abdul Muthalib di sisa-sisa Dinul Khalil Ibrahim, tapi ya ono takhrife, mulane ya ono hubale, ya ono dungoning pangeran. Dan sampean ngerti, tapi apapun itu kehebatan Sayyid Abdul Muthalib iku kepengen agama iku ndek jatah. Mulane beliau minta qodahaini lil Ka'bah, napa? Qodahaini lil Ka'bah. Lah mestine kan lucu wong Ka'bah kok dipikir. Lah Allah bela Abdul Muthalib, malah sing jatah emas terberat sing regane larang kena Ka'bah diputuskan oleh alam yang mau mergo dikocok. Jadi kadang wong luwih percaya alam ya perkarane manusa dipercaya ku ya ribet. Ya kayak aku ini misalnya ibadah sing ampek nomo tamu-tamu lan cara aku mulang. Tapi tamu bali lon arah diperlakukan khusus urung. Dan misalnya yang rai-rai ngene diperlakukan sitok-sitok ya terus piye jajan. Terus ngono cerita hajate masing. Utangnya akeh, ribet kan? Mungkin rapi. Terus dalil. Dalile fal yukrim tu fa. Lah ora ana hadis fal yukrim sehohu apa. Fal yukrim. Aneh-aneh itu. Maksudnya wong ku dua sisi. Emang bertamu iku sunnah, tapi ganggu wong iku dosa. Fair. Istiqomah iku sunnah, tapi mahjubno wong iku dosa.
itu ti feng fair sunnah kawin itu sunnah tapi nerlantar orang wedok itu berarti nak kere haram haram rabi cara teken jenon manis tato amin kumul ba'ata fala tau sing mampu sing mampu ya rabi berarti sing ora mampu nah, tapi wong ngono iku nggo entuk wae hadis utlubur rizqa binika bentuk hadis kunti entuk wae sing ngono iya kudu fakara yuni mu empat lintu dalil dalil sangat cekel ya tapi no tapi apapun itu ini pelajaran ya terus ngipi ku luar biasa ya ngipi ku luar wong dipandu ngipi terus dipandu alam jadi pertama ngipi nomor loro alam kan gak mungkin nopo gagak iki janjian mulane wong alamate wali ku mesti direspon alam jadi ono kowe ngaji manuk cendet manggung terus iku ora pati wali mergo manuk kowe ora sopan apa wayo ngaji kok muni terus iku berarti ya ora pati sopan mulane Nabi Dawud gak ben sampean ngerti ben waras koyo kula mesti tak waras bener Nabi Dawud nak maca tasbih iku gunung mbek manuk melo mergo alamate wali iku direspon apa alam ya terutama Nabi, ini cerita wali ya, apalagi Nabi ya tentu jadi misalnya kowe wali tenan, melaku kewan-kewan sing berisik mesti rubah kowe kepengennya wong alam mulane cara wong alim alamah kada sing arang tiba Nabi disekseni kenabiannya oleh Umar Abu Bakar urung cukup udono waddubu wal ghazalah yasyadani lakabir risalah mulane kulon itu pengagum tiba termasuk sohibu simtid duror Habib Ali itu minduk apa? Tiba mulane tiba nak muji kanjeng Nabi ku nak kira paham ya ora roh iku nak muji ma ra'ainal Isa hanat bisura illa ilaihi dadi ana unta utawa ana sapi cara Jawa kok dipekerjakan gak wajar iku ya matur kanjeng Nabi kula niki sapi didamel pangeran ora dinggo gini-gini matur mulane alamate wali ku mesti iso ngomong mbek kewan maksudnya gue iling-ilingan nak wali ku ditopang alam lan kula niku rada kecewa sampean kok ra wali-wali iki piye maksudnya kecewa pikir wis kan mestine kan wali ngono maksudnya iya kan fakir kan mahbubun nabi wa yuhibbul fuqara wa man kana mahbuban nabi kudune kan wali lho wa yuhibbul fuqara saiki berarti fal fuqara mahbubun inten nabi wa man kana mahbuban inten nabi mesti mahbuban inten Allah normale lah yang fakir ora wali piye lah aku tetap nita ini kan, karena alam pasti ngerespon. Mulanya wong nak mojo tiba, terus alim, lah balennya alim. Gue mesti faham. Wadubu walauzala ya syaitani la kabir risalah. Kok alam gue raiso direka? Yes. Sampai seperti itu. Lah tapi nak kayak macam tiba, gue gak paham. Gue wanduk roh nabi-nabi, terus caranya roh dia malah eskal. Cara ni rofi, padahal gak diakal. Saya nak diakal aku kue. Karuan kewan makhluk pengiran dia terserah. Jadi, kena maca Quran ke diskulah. Watay ramah surah kulullahu awal. Inna sakhirna ma'ahul jibalai sabihna bil asyi wal isyrak. Watay ramah surah kulullahu awal. Karena gak bisa, alam gak ngerespon tu gak bisa. Mulane karena ini disepakati mulai Nabi Dawud, Nabi Sulaiman. Ketika Nabi Muhammad jadi Nabi, Sayyidah Khadijah definisinya ya alam. Ketika Maisarah cerita tudzilul ghamama tuti'uhus sahaib. Woi. Dadi nabi ora oleh mikir. Dadi nabi ku misalnya pengiyup, nabi kan mikir sing rindang, nabi ora oleh mikir, kepen lungguh ning kanan ya ning kanan. Engko alame sing respon. Dadi misalnya srengenge kok kulon, terus nabi lungguh kadang ning kulon. Menjen nabi ku umi. Umi ku ora pati mikir. Jadi wong karwat sing kok kulon nabi lu gue ning kulon mestine kan kena sering ngene. Lha iku pohone sing ngrubah posisi. Akhire dandane ning posisi kulon. Mulane roh ibu pokere ngerti. Lho wong lugune ngono kok alame sing ribet. Nah kowe kan gak kowe sing ribet. Golek ngene kene ah iya kan ngono. Lah iku ora bakal wali. Bakal wali. Oh nomor tamu kok milih nggon ning pos pondok iso rokokan. Iku sawali, yakin sawali. Wali ku ora ngono, pokoke kaya wis pokoke umi apa? Umi. Dadi nabi ku karuan wit lho, wong srengenge kok kulon misale nabi kenal anggere kulon kan malah nantang panas to.
tapi dahane sing ngrespon. Mulane jare Rahib apa ini nabi ndak ada tahta dilihat di sajarah memperlakukan itu kecuali apa nabi. Seringnya yang ngono kabeh ku ngrespon. Mulane bareng Nabi Yusa bin Nun masyhur kan. Dekne tersiksa perkara ape salat asar perang rombar masyhur Yusa bin Nun. Piye seringnya mesurup dekne perang rombar padahal urung salat asar. Kira sa protes, tapi asaram khosok sia dilu kecangkeman ngene wae. Ora usah ngono wis. Akhire santai ne. Ya Samsu anti makmurah wa ana makmur. Masyhur. Anti makmurah wa ana makmur. Itu macam-macam surup saiki. Sing bener. Ya akhirnya sarengane yo tak anteni. Jadi aku ditanya nih, sing hadir wali itu orang gampang. Takok alam, mesti alam tuh ngerespon. Enggak bisa ndak. Ya malah napa? Kayak kena disuap ya. Mau nak perapatan dijogo per 5 mobil gentian. Gampang sing kena. Tapi iku ora khianat, iso wae iku cah pinter. Lha saiki wong ragunane dhuwit pinter apa goblok? Lah gak pinter apa goblok? Pinter. Ya wis anggap ae pinter. Daripada kendarani korupsi mendingan darani pinter. Akhirnya di desain alam. Ya dadi wong ngaji Quran iku minimal kados kula. Maksudnya wa wat tayra mahsyur inna sakharna ma'ahu jibala sabbihna bil asyi wal isra wa tayra mahsyur. Mulane alam iku ketara. Mulane kula niku nak mati misalnya setiap saat mati niku kadang ya kula sakake mati. Mati. Ke bumi ku yo nangis, malah kan tadi bumi ini kenangannya sama sampean sujud terus mulang. Ketika sampean mati ku bumi sumpek. Masyhur. Wong soleh nak mati, tempat sujudnya dia nangis, tempat dia mulang nangis. Lah kematian yang buruk apa? Kematian sing fama bakat alaihi musama wal ardh itu ketok. Kematian yang enggak ditangisi bumi. Mergo apa bumi ku wis mangkel. Wong ora jelas. Jadi tetap alam, semuanya itu ukurannya itu alam. Kematian yang baik gimana? Yang ditangisi langit dan bumi, yang enggak baik. Yang kematian sing fama bakat alihimus sama wal. Jadi ketoro, pola alam ketoro. Mulane ngukur nabi, ngukur wali ku gampang. Karek alam. Apa respon? Nah, mulane lah itu diketahui betul oleh Sayyidah Khadijah karena dia orang pinter. Bareng kanjeng Nabi kan masyhur Khadijah ku munggah ning Ma'lah. Ma'lah itu kan tempat yang tinggi. Jarak menyen munggah ning dhuwur. Terus wa indaha beberapa pengawali delok engkok Muhammad nak teko mek Maisar. Duduk kok dhuwur Mas. Kanjeng Nabi mulai ning Misfalah. Ini Misfalah kan sisi ngisor. Dekne delok kok dhuwur mlane dari Ma'lah. Wong Arab kuno zaman Fusai macane Mu'allah. Suwe-suwe keselan muni tasdid. Ma'lah. Dadi dhisik sing ijek ahli sorop Mu'allah. Suwe kesel juga ya. Terus muni apa? Ma'lah. Ma'lah. Dadi kesel ya penting no. Mulanya kitab dhisik ku kaku ati. Bidom milmin batas didil lah. Mas sama naro zaman akhir. Kitab turun aku cek ngono ya. Bidom milmin batas didil lah. Mereka macam macane? Mu'allah. Sesuai so, wong do kesel di situ. Mu'allah. Jadi kesel ya penting. Jadi ibu neng dhuwur. Kaji Nabi nyuwun saya kau sambungkan lewat Misfalah, ngisor. Misfalah ibu ngapa? Ya wes, ngerti. Warang roh mendung memperlakukan. Mendungnya ya pinter deh. Ya rondo ra bener asline, tapi pinter. Aku nak mendung kabeh, engko ra darani mendung ape udan. Ya sak pase wae ben ketok perkara. Dadi nek nemu, ngiyu pilihane yo nemu. Kafilah Nabi kan akeh ya, tapi milih sak pase kanjen. Lho nak kabeh engko ra gak ketara. Demi sapa? Ya nakalan asline mendung ya nakalan. Dadi misale yo kan ono tua ono Kiai Mansur kuwabe nak kena kan. Ya kan gak ketara, ya ora ada ketara di. Jadi sak pasi, sak pasi dengan jinaki. Jadi jari penduduk, aku rambut gawe ya. Tugasnya kan, justru aku ketawa jari Khadijah. Wah Nabi tenan jaki kan mereka. Mendungnya ya sak pasi. Nah cara mendungnya terus wakil kan. Ya orang di kerautan atau di kira kabel ya untuk kan. Singti. Ini bisa ikulah di konco, kenangan paling elek. Kono konco, wongnya sopan. Disopani kancane ku bangga. Aku saiki disungkani wong terus dijawab, iku mbek sapa ya sopan. Mulane kula nek wong sopan berlebihan iku ora cocok.
Rok kiai alim dicucuk, kiai abal-abal yo dicucuk, sopo yo dicucuk. Akhirnya ora keren dicucuk wong iku, ngkate yo. Kabeh. Dadi apa-apa nak berlebihan, sopan lah nak berlebihan iku yo ora apik. Akhirnya ora ono spesiale gurumu, wong tuamu. Mergo kabeh dihur. Mati. Terus famal farku bena masyaihina wa bena wirih mung kabeh bohur. Mati. Lha iku mendung yo ngono, nak kabeh dia yupi. Gak jelas sing dinabekno iku sopo. Mendung mau. Pas nurin Nabi dong. Mulanya cara kula hu iku ya maf'ul binah tan tuzil lu ngiyupi hu ing kanjeng Nabi wahda. Mulanya antar wong alim niteni carane maknane tuzil lu ngiyupi hu ing Nabi wahda opal huwa mendung. Aja maknane tuzil ngiyupi hu ing Nabi opal huwa mah dadi Nabi sak balane untuk mendung. Wah kalem. Masalah. Ayo. Kalem mengharapkan jantung. Jantung. Tapi ku masalah mergo terus gak jelas. Akhir Khadijah bersok. Lah Nabi ku ya kena dibedo. Khadijah mek Nabi ku pinter Khadijah, ning bab iku pinter Khadijah. Nabi ku syaraté ummi. Nabi ku ora oleh nak ndekne roh pe calon nabi. Dadi ora oleh Nabi kok jumpa peres gak oleh. Nabi ku ora roh nak ndekne nabi. Mulane Nabi ketemu malaikat Jibril yo mlayu. Wedi nyongkone ku malakul maut. Dadi mulane aja geman gedeng wong ora roh iku aja geman. Kok Nabi ku syaraté ora roh. Gak oleh Nabi kok rawan di perhitungan rawan. Makun tata diri mal kita bualang iman. Jadi Nabi seperti makun tata diri. Kau kurang rahmat. Iman wopo kita berapa? Kudu raro. Mulan Nabi di bedok Khadijah yo raro. Orang raro tenan. Khadijah macam ni kita pesawat kayak Taurat Injil di wajah. Barang kau kira, jadi Nabi kan? Dines, wah tak Nabi tenan bujuk. Kadang ni 15 tahun, gak yakin nak bujuk Nabi. Gue sempat mangkal ini. Kan selawe tahun dia yakin iku nabi. Barang wis dadi garwane ora ana indikasi terbaru. Batine cah iki wis dadi nabi ta ora. Kok ana perkembangan? Padahal alamat zaman di daerah Maisara sudah banyak, tapi enggak ada keraguan. Enggak ada perkembangan. Kan nabi kan 25 kan? Sampai beberapa terus. Wah, ya, terus lucu kan, bareng nabi kok gua kira ketakutan, mergo nyongkone malakul Khadijah sok menang, walian kan ya ngono dadi nabi tenan sok menang dadi wis tak ora roh lha iku di antara buliane iku lucu Khadijah mas kowe piye nak dadi nabi sing turun niku sapa Jibril ya ya wis ngene nak muni balam sahibuka anak kancamu teko aku kandhani ya jarene muni lugu gak nabi gak bersok masyhur. Terus Nabi ketika sama Sayyidah Khadijah, Jibril datang. Hadza sahibi, iki kancaku teko. Masyhur, fahasarat an faqidiha. Sebagian aurate dibuka. Terus sahibi buka ijek melayu. Terus wis melayu, melayu. Ya ngono to Nabi muni melayu tok, terus ditutup. Tapi saiki teko neh. Terus akhirnya, wah yo Nabi tenan. Mergane kok nak setan tambah seneng. Jadi kan dina film rapper sana itu tes-tesan ini. Dadi wong sekelilinge iku wis duwe sekian definisi. Mulai waroko, Khadijah, Ibu Bukhaira terus banyak lah. Tapi Nabi itu gak bisa. Makanya syaratnya Nabi ma kunta tadri mal kita wala. Karena Nabi itu aktor. Mulai Khadijah tambah seneng. Jadi, iya kan Nabi tenan, mereka gak roh aurat, gak roh aurat gak seneng. Mereka Jibril tau. Jadi tes-tesannya lucu. Enggak nak kancamu teko, aku kan dani dari Khadijah. Ya dari jam ini, yo. Bareng Jibril teko, yo. Teko, fahasarat an fakhidiyah. Terus, tako. Ijek kancam, melayu. Tapi rame reso. Ya rame reso, nak Khadijah buka ini rame reso. Terus bareng ono ditutup nih. Terus tapi saya kirain nih. Jadi lucu kan? Aduh. Aku ora usah dites wali to ora. Arwah ora. Ana iku, ana apa? Kriteria. Iya, alam pasti ngrespon, apa? Dadi eling-eling ya. Dadi wong nek maca Quran kados ngeten. Mulane kula bareng maca Abdul Muthalib kula ning ngenang yai ayu nak muji Abdul Muthalib sundul langit. Karena di antaranya baca ini, baca sirah napa? Nabawiyah. Terus justru alamate Abdul Muthalib bener iku wong gagak itu enggak bisa dikendalikan manusia. Sesok ada gagak yang mematuk di situ. Ternyata ada, ini enggak mungkin bodoh nih, kewan.
ora janjian pisan. Lah mlane normal nek ana wate ra mahsyurah kullullahu akbar. Dadi kabeh alam mesti ngrespon nang saleh-saleh. Tapi ya mau, tapi ngiling-ngilingan ngono iku ya ora definisi sing baku. Mergo Allah ora kepengin misale ana kiai disruduk wedhus terus berarti gak wali ya ora oleh. Mulane nabi ku nyuwun sewu ya tau ceblok kok unta. Iku mbelani kiai-kiai sing ora wali. Jadi ngiling-ngilingan. Jadi untane ora wali tapi iki perintah. Jadi nabi nyuwun sewu ya tau jatuh kok unta. Ngiling-ngilingan ana kiai disruduk wedhus ku ya oleh. Aja kok berarti kira wali. Nyatane wedhus gak tak ndeng ora oleh ngono. Nyatane nabi ngono. Jatuh kok. Dadi nabi ku ya apian tenan. Dadi kiye-kiye sing ora pati wali ku ya dibelo ben. Paham? Dadi nabi ku ya jaduk. Mergo wasfir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Sing sale nabi jaduk tenan terus kiye-kiye dibacok terdes gak dibelo. Akhirnya nabi ya cara zahir dipanah ku ya luka. Dadi ana kiye raja dung nabi we luka. Padahal wawawu ya si muka jadi nabi ku ya ribet. Banyak wali yang kalau mati itu kayak turu mereka sanging parke pengenan. Tapi nabi ketika ditanya apa kabundut kon milih kabundut gak loro, bik loro milih loro. Mereka nabi sangat pirsa nak umat itu roto-roto ya loro kaben apa mati. Jadi nabi melok partai mayoritas terus aku milih loro wae baturi umat piye gitu. Jadi bila-bila padahal beliau kalau kerso punya fasilitas yang tambah rasa apa? Sakit. Nanti kayak mati oleh paket loro. Oleh loro ya oleh dan itu meh mesti ora loro ya oleh wong. Wong kira nabi wae. Gak perlu jadi percon. Percontohan. Jadi nabi ku nih. Tapi saya pastikan alam iku mesti ngrespon. Eling-elinge mlane sampe nak maca Quran kena apa napa. Inna sakharna al-jibala sakharna ma'ul jibala wa yusabbihna bil asyi wal isyrak terus wa tayra mahsyura kullullahu awwal wa dabbu wal ghazala yasyadani laka dirisala. Ini kan dab yo lucu tenan. Dab yo lucu tenan Gus. Jadi dab iku ya yo di mana iki? Wong dab mergo halal ngono. Di mana ni perkara yo. Ndop itu kategori ini kewan halal. Mulanya coba maknani ndop itu maknani apa? Bahaya kena santri-santri. Yo yo yo. Ndop halal. Sekali dimaknani ndop itu kecekel. Kecekel wong Arab. Bedui. Kecekel padahal dia ini golek mangan itu ben metu susune. Kan yang sedang apa menyusui kan asupannya harus banyak ben susune apa? Keluar bancar ya. Lah pas proses golek mangan kecekel wong Arabi. Susah pol gitu. Waduh, aku wis janjian ngekeki susu anakku kok aku kecekel wong Arabi. Kan mesti disate kan? Dok, aja manani lho, dok. Lu iku akhirnya gak ada jalan lain dalan liwat ngarepe Kanjeng Nabi. Pas beduwine entuk dok liwat ngarepe Kanjeng Nabi. Terus yo tolong ya Rasulullah, wah, tulungi saya. Syur yo. Nah, ya ini cerita kenapa hewan itu harus komunikasi mbek Nabi. Akhirnya Nabi marani, ya Robi, cara saya kikif, kamu berhenti dulu. Aku tak omongan mbek entuk. Tenang ada masuk bisa omongan mbek kewan. Nah kan cara ning kene kecekele mun ning terjan mun ning asin mun pokoke ning desa lah. Ki Pak, ketemu dop iki ning iki to ning gone tebing iki iki iki. Yo ya Robi, berarti kan Nabi tenan jare Robi santai wae. Wong Arabi ana kurang ajar. La yu'minu laka hatta yu'mina laka hadza dop masyhur. Wa wallahi la umina laka hatta yu'mina laka hadatuk. Mbok wong Arab ku nak muni tak dia iku gak bika laka ning bahasa-bahasa Arab mestine amanah kan bika. Tapi wong Arab nak sering muni iku laka. Kowe ora usah takon, ora aku lah masalah lu. Wong sinau mulai diwingi protes. Iya Gus, bak nuk minu kok laka ora bika. Wes sama.